harus dipupuk, ditanam. Mergo persatuan iki mau lebih penting daripada mengutamakan yang tidak penting. Kalau ngeten-ngeten niki kerja bakti dan lain sebagainya niku termasuk niku nggih ajarane Kanjeng Nabi, an-nadzafatu minal, kebersihan adalah bagian dari kula gotong royong, termasuk berat sama dipikul, ringan sama itu seharusnya kita bekerja. Oh mandek, backing vokalin dikit. Terus pun kesel bu, yang kesel begitu toh. Berat sama di dinding. Oh berat sama dipikul toh bu. Berat sama dipikul, ringan sama di dinding. Itu seharusnya kita bekerja. Abangmu rambat dirasa, ayo ayo musik sing-singkan lengan basel, kita mau maju. Rambat dirasa, ayo rambat dirasa, ayo sing-singkan lengan basel, kita mau maju. Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing, itu seharusnya kita bekerja. Rambatir rahayu, rambatir rahayu, sing-singkan lengan baju kalau kau mau maju. Bapak ingkang kawula hormati, kita wis cukup luwih saka sajar, nyuwun pangapunten. Gus kula ngadeg dengan ngersane jenengan nggih, nyuwun pangapunten. Para ibu bapak sedaya ingkang kawula hormati, nyuwun sewu Yai, soal niki nak teng griya niku mesake Pak Yai. Niki niku wong wedok niku mung diomba-omba, asah-asah mung blek nang kamar terus Pak Yai. Dadi kiyapake kersane mboten stres Pak Yai. Ya iya, kersane do mboten stres. Ayo pikirane dikan ngakah-ngakahake sholawat. Ya umpamane meh nyanyi-nyanyi wis monggo, sing penting pokoke sapa ngerti sesuk tahun depan jenengan menjadi artis kelas kamar mandi. Ibu bapak ingkang kawula hormati, keraten ingkang sampun kawula aturaken sampun cekak nggih, muga-muga kemawon kanthi hadir kula lan panjenengan sedaya, muga-muga atine sing sedih jadi seneng mergo napa Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mekaten ingkang saged kawula aturaken, Yai nyuwun pangapunten kalau sedikit saya membuat hiburan datang masyarakat mriki, karena nggih bapak-bapak nggih butuh hiburan, walaupun hiburannya sholawat. Nggih kula nyuwun pangapunten ingkang agung, busana Mas Anis niki, Mas Anis niku pernah nate napa niku nglatih terbang teng ngene santri-santri niku kula mriku. Nggih nyuwun pangapunten ingkang kathah, busana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.